Nah, ini loh keseruan nih lur. Ini Molly, saya prank pakai topeng gorila. Dimana si Molly itu tidak takut sama gorila, topeng gorila gitu malah munggah-munggah gitu. Molly. Oh. Yang ini keadaan Molly pakai topeng gorila sama saya. Jadi buntu arep gawe vlog popo ternyata nemu-nemu vlog-vlog sing memang malah seneng ya Molly, malah mau ngeprank Molly malah tidak takut. Si Mollynya malah seneng. Malah apa tuh malah ora wedi. Molly. Munggah. Munggah. Molly ini malah ora wedi. Rencana meh ngeprank Molly, malah Molly ini enggak takut gitu. Ya. Molly. Oh, si Molly-nya malah enggak takut. Iya. Molly ini enggak takut ini, Lur. Si Molly enggak takut ini. Molly. Naik, mudah. Tuh si Molly malah enggak takut ini. Molly. Naik. Enggak. Naik. Molly-nya malah enggak takut ini. Loh, malah diciumi. Jadi enggak takut Molly-nya loh. Piye iki ceritane iki? Jadi ngono ya lur, aja lali di like, di subscribe sing durung subscribe. Nanti tak gawe konten-konten yang lebih menarik ya. Molly. Molly. Sumuk lho. Ternyata ora wedi. Ternyata sumuk lho. Topeng ngono kuwi. Ternyata Molly ora wedi lur, wis tak apa jenenge arep tak prank gawe topeng kuwi. Apa gorila, ternyata gorila apa monkey kuwi. Ternyata ora wedi. Dadi ya memang buandel iki mentale Molly iki. Mentale ya memang udah apa jenenge kecilik melu aku kok dadi apa ya tak latih sing kendel ya, tak latih kendel. Dadi ngono kuwi si Molly iki. Ini malah Molly sini malah arene iki. Naik. Ora usil to. Usil loh. Naik. Usil loh Molly ya. Lah ngono kuwi lur. Jadi keseruane bersama si Molly. Jadi video apa anane ya saiki videone diawur wae karena di konsep iki malah melengset tidak sesuai, malah blengse tidak sesuai harapan. Jadi video-video awur-awuran. Nah, ngono kuwi lur. Jadi wingi sing video di konsep ternyata iku luput ya. Saiki video awur-awuran sing penting menghibur ngono wae. Ngono lur, jadi wedi ya Molly. Mau kata wedeni nggo topeng iki kan perkiraanku wedi ya, takut ya. Malah malah dia berani gitu. Wah. Padahal serem ya menurutku ya. Menurutku serem gitu. Topeng itu serem, tapi Molly wani ya. Karo tok gorila. Perkiraanku ki wedi jebule wani. Lho. Aja mal, jangan. Loh. Wani ternyata. Padahal serem kayak ngene. Jadi ya memang kendel ya Molly ya. Apa jenenge dari segi mentalnya ya memang wis kendel ternyata. Nah iki vlog-vlog ngene iki apa mudah-mudahan ya ngono ya lur ya, jadi pecinta hewan dan peliharaan atau pecinta primata ya sing ngono kuwi. Atau pecinta monkey. Selain pecinta burung perkutut, saya juga banyak dulu hewan peliharaan itu ada ular, saya juga pecinta ular, pecinta apa jenenge monkey, ada berang-berang, ada burung perkutut, ada
apa wakeh ya burung-burung ocehan dulu ya. Banyak juga lomba ya rono rene biyen sampai ke lomba-lomba besar sampai yang skala Presiden Cup ada apa kemarin pokoknya yang lomba-lomba besar termasuk lomba perkutut nasional, lomba apa ocehan nasional sampai Piala Raja juga itu lomba ocehan itu yang di Prambanan ikut juga Piala Presiden juga. Ya terima kasih untuk semuanya pokoknya tetap semangat ya. Pokoknya konten awur-awuran ojo lali di subscribe, di like, di komen untuk video-video saya selanjutnya ataupun video ini di jempol. Pokoknya video awur-awuran karena di konsep malah melengse, malah tidak sesuai hasil. Yang terpenting ini menghibur untuk semuanya, untuk sedulur-sedulur semuanya, sedulur SANS atau SANS, sedulur SANS singkatannya SANS, sedulur Agung Nur Saladin. Terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ini ketemu lagi di channel Agung Nur Saladin iki ya. Channel awur-awuran ya, channel apa anane, channel saka wong desa iki ya. Jadi channel yang tidak tanpa konsep iki ya. Kadang ya hewan dan peliharaan, burung perkutut, vlog keseharian dan lain sebagainya karena nek gawe konten tak konsep iki malah luput kabeh tanpa tidak sesuai sing diprediksi ataupun tidak sesuai hasil. Nah saiki ceritanya aku arep ngeprank si Monke Moli ya. Jadi Monke Moli urung ngerti nek apa arep tak prank. Ki Monke Moli munggah ta. Moli. Ini munggah. Ini munggah. Moli urung ngerti nek di prank ki Moli ki kene iki. Jadi aku arep gawe topeng gorila ataupun topeng monyet, topeng gorila. Engko reaksine Moli iki kepiye nek aku gawe topeng. Nek pas ora nggo topeng ngene iki wani apa jenenge? Wani ningkring ning sirah ataupun di kepala saya, tapi jajal aku nggawa topeng gorila iki wani ningkring apa ora ngono lho maksudku. Jadi pokoke konten awur-awuran ya lho, pokoke menghibur sing penting menghibur ya kadang ana tip barang ana maca-maca kolom komentar sing tak jawab kuwi ya ana, tapi ya iki mergone buntu tangi turu jeh lho sarungan urung ngadus urung apa-apa langsung nyekel HP, nyandak HP langsung konten apa anane ya. Dadi ngono lho. Saya Moli ya, karo si Moli. Ya untunge wae ana Moli. Dadi buntune iki agak apa ya istilah iki tetep ana ide-ide sing cemerlang. Mbah gawe konten ge isi-isi YouTube karena YouTube 5. Dadi kudu upload setiap hari ya, kudu konsisten setiap hari ben apa ya? Retensi dari penonton itu apik ya karena memang menghibur kita cipoke topengnya sing gorila. Dadi engko kok ngopo Moli nek pas aku nggawa topeng gorila kuwi kita umpet kesik. Moli ora ngerti wis cemas kan. Nggawa apa Moli wis cemas ya. Oke. Kita topeng gorilane ning kene. Moli wis cemas ya, wis mulai wedi nek weruh ngene iki. Wis cemas nek aku arep nggo topeng gorila. Apa Mol mudun sik Mol. Oh sik Mol aku urung nggo topeng Mol. Ayo. Kita topengnya kita weruh kayak gila. Topengnya seperti ini. Ora wedi ya Moli. Ora wedi kowe ya. Ora wedi ya. Topengnya seperti ini. Kita anggone iki bar iki. Ora wedi ya. Padahal medeni kan, gorilanya medeni kan. Lah ngono lho. Kita kupak sawang kabeh tak ulapane. Jadi konten awur-awuran ya lho karena di konsep iki malah mlengset ora ana opone penontone view-ne. Dadi konten awur-awuran jajal iki ana penontone ora nek ana tolong di jempol, di like sebanyak-banyaknya. Jangan di subscribe ya. Itu sih Nur iki arep nggawa. Kok sik dijambak aku. Urung nganggo topake malah wis dijambak karo Moli. Sik mal tak nganggo sik Mol. Moli midun sik tak nganggo topeng sik Mol. Aduh. Moli. Moli. Ki ngonten urung ngadus urung apa-apa ya kayak iki lho. Sarungan malahan tangi turu. Kok sik Mol? Midun sik tak nggo topeng. Tak nggo topeng kepiye posisine si Moli iki kepiye nek aku
topengan gorila. Wani nyedak aku ora ngono lho maksudnya. Mari. Mari. Enggak. Enggak. Ora wani nyedak lho. Si Molly takut lho. Oh, wani ya. Oh, si Molly. Si Molly sama saya loh. Berani dia, berani. Wani ternyata Molly. Molly. Di Molly. Kene, Molly. Iya, Molly. Ternyata wani loh, si Molly loh. Loh, ternyata Molly wani loh. Nah ini setelah pakai topeng gorila, ternyata Molly-nya tuh berani ya. Loh. Nah. Molly. Molly. Enggak. Nah. Ya gini ya. Masih bersama Molly.